gampang nampa lakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging abot tak lakoni nampa kasunyatane tresno kowe sumanding wong liya gampang nampa lakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging abot tak lakoni nampa kasunyatane tresno kowe sumanding wong liya sampun dipinangkani sudah napa nih wau kasunyatan ji sareng panjenengan Mas Nu Dokter Inggar Sugeng rawuh Dokter Inggar oh trotok bayar iki donasi Mas Abi yo
Bu Sri nyanyi sawer 100 nek mboten mau sawer nggih kula. Nggih. Dokter Inggar tadi kaget kenapa dokter? Anu Apa? mau diseruduk Bu Siti kula. Ngerti toh? Kayak mungkin ngenteni sampean wis ket mau lho. Aduh. Iso toh Mas Nu? Pojo. Tenin nih. Sekolah jam 4 Pak Dokter. Pojo. Tadi Mbak Siti nunggu dokter Inggar dari jam 3 ya? Olah, jam Waduh. piro? Sing ngene wae gelem jual mahal iki. Mbak Siti ajeng jatil. Mboten. Pengen Dokter apa? coba le manggil jangan Mbak deh. Oke, Tante. Dek Siti gitu Dek Siti, coba. Dek Siti. Walat nanti saya. Lek Siti. Nah. Oke. Ya. Rasane rek karuan, ngombe kopi legi kok rasane pahit tenan. Mangan tempe kok kaya tempe, apa kaya ngene rasane wong ora duwe. Cintaku mbok yo sampun nesu nesu kabeh iso rasaku tenganggo maju ke antara ayu mendak beda karo atimu rumono tembangan manisku ngapunten nesaku yen dereng saged nuruti apa karepmu tapi ojo sumelang ono dina liyane bakal tak upayake mbok kepiye carane Tresnoku ora bakal legur sangat ora bakal goyah kahanane putra. Ojo sumelang ana dina liyane. saben dina Padiana saben dina rasane ra karuan ngombe kopi lagi ning rasane pahit tenan mangan-mangan lele rasane kok padha tempe apa kaya ngene rasane wong ora duwe Cintaku mbok ya sampe nesu nesu kabeh iso rasaku temen suju paras bagus mun tak beda karo atimu rungono tembangan manisku. Aduh sayang ngapunten saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayake mbok kepiye carane Tresnoku ora bakal legur sayang ora bakal goyah sajak kahanane putra. Aku bakal setia ora mungkin berdua matur suwun sampun ana ning sanine saben dina. Aduh sayang ngapunten saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayake mbok kepiye carane Tresnoku ora bakal legur sayang ora bakal goyah sajak kahanane putra. Aku bakal setia ora mungkin berdua matur suwun sampun ana ning sanine saben dina. Aduh sayang ngapunten saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu
Monggo sak lajengipun menapa kanca-kanca? 3 2 1 Panji Anom. Bro. Jemo kanca-kanca pun pinangkani tembangan salajengipun. Ya dihadirkan satu tembang lagu bareng Panji Anom ada Puspito Nolo. Puspito Nolo Iya, ya Mbak Tari ya. Dokter Inggar. Mas Nu ayo toh. Ayo Mas Nu. Iki kepikiran arep rabi kok ya. Oh iya. Iya. Kamu dicedhake. Piye Mas Nu? Berarti nanggap Panji Anom. Ketake ya ngono. Apa Bi? Wah, Serem banget. kamu lho kok Serem kene. banget. Oh mau. Aku ora mau ngopo kok. Wah rawae. Ngane oh. Pak Pawang kok enggak joget-joget kenapa ya? Bukannya seneng yang becek-becek. Biasanya iki ngono kok kira rada gaya sih. Rada gaya lho ya. Atau Becek. Ilham. Ilham, anak yang hilang telah kembali pulang. Wanutyo ayu utama ngambar arupe kusuma mulat leng-leng broto agawe senseme Allah. Hari Versa Tari selindang. nyekseni tresno kang tuhu tan ana liya mung sira wong ayu. Haji Aduh, bersama Kanang Pro Audio .net Lighting. Ayo Mas Sudin. Nambar tiada yang lebih indah, tiada yang lebih rindu selain hatiku. Andai engkau tahu rembulan
tresno kang tuhu tan ana liya mung sira wong ayu Tiada yang lebih indah, tiada yang lebih rindu selain hatiku pada yang kau piye ngono yo besok main lagi. Ya.
sehat lancar rezeki. Ayo dibantu mas, kasih jalan. Sekeco kita warga seni jadilah panci anom seni kita ingkang adulu mugi paring pangayoman yang ati seni saran emang dipimpin dening Aldian naminipun kita sebadan bijil saking dusun Nogosari panggonan kang asri rata sidoar. Yuk Raif sudah segera kembali butut Merbomalilo. Ayo yuk apa busok as among bekal. ya.
makan dong. Yuk, yuk, yuk. Hutan sore, sanggar hutan sore. Yes. Rob, katanya mau nyanyi, Rob. Nyanyi. Kayak terlihat gitu loh. Ayo tante. Dokter Regar. Oh, pancen aku kasmaran do. Ora doyan mangan, opo maneh dolan. Kamu sih Saben dina aku kelingan dirimu. Duh wong ayu tambah nono rasa kangenku. aku pancen ngono hatimu mas Estu yen ngono ra beda rasane atiku sampai aku kelingan selalu duduk tambah rasa Sopo? Danang Pro. Dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan. Tiga, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan. Apa pancen aku kasmaran do. Ora doyan mangan, opo maneh dolan. Pengen tansah ketemu dirimu seorang. Duh Dimas tambah nono rasa kangenku. Ya, aku pancen hatimu mas, yen ngono rasane atiku sampai aku kelingan dirimu.
dadi kasunyatan. Muga-muga iki dadi kasunyatan. Yo, Panjiano. Panjiano. Os. Gundul rambut dawa. Owe. Tante Tari. Tari Verosa. Owe. Jebul priya rambut dawa. Tukar posisi. Ben apa ngoten niku ben apa? Ben ngopo jane? Yo. Tukar. Yeah. Gundul. Oi. Os. Yo. Bablas. Bablas lagi deh. Apa tuh tong? Hasratmu iki lho tong dikontrol. Dikontrol. Awas tangannya gini aja, awas. Saya wangi saya medeni. Kancil. Tresno digawe moyo. Tresno ati digawe moyo. Tresno
buyung no ati digawe buyung digawe buyung buyung nalendra satriya ing Madukara ing Madukara Sampai kapas sampai kerana sampai kerana Sampai apa sampai kerana ing Sumarno oh panjang aku krungune Sumarno Alum ulang tahun